Dilalakon ayo guju tasih sarengan dolalaknya rukun santoso hingga mijil saking Trata Subragung Kecamatan Gerabak Kabupaten Purworejo hingga dipun pimpin baipun Bapak Parmono lan dipun sesepuhi baipun Bapak Bayang Tito lalugi mengatu-mantu kulosakonco sampun sukui gati satu teng diri libur dumateng ajengipun Bapak Edi Mulyono Saklago mugi tansah mahanani ayam-ayam tentrem ing bahagian siang.